Bismillahirrahmanirrahim. Uyu azibukum billah ayat sing sadurunge. Nah kan ini diriwayatake sang Ali lan Ibnu Mas'ud. Diriwayatake sang Abu Hurairah radhiyallahu anhu padane dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku dawuh innallaha tajawaza li an ummati ma hadatsat bi anfusuha ma lam tatakallam au ta'mal. Allah Ta'ala iku ngepura kanggo ingsun saking umat ingsun karep Allah kang dadi utak atine selagine ora ngucapake lan ora nglakoni. Bangga Gusti Allah iku ngapura tumrape aku kanjeng Nabi saking umat ingsun. Artinya pripun jenengan selagine utakake ati sing elek ora diucapno ora dilakoni. Mulane dijebak omongan kok potongane gojalan ora ada contoh kabeh kuwi ya udah iku wae mulane siap digade malaikat Lama Bukhari riwayat saya Abu Hurairah majari dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku dawuh qala Allahu idza hamma abdi bi sayyi'atin fala taktubuha alaihi fa in amilaha faktubuha sayyi'atan wa idza hamma bi hasanatin falam ya'malha faktubuha hasanatan fa in amilaha faktubuha asra. Artine Allah Ta'ala itu dawuh Kanjeng Nabi dawuh Gusti Allah dawuh pripun yen kawula ingsun iku nejo nglakoni Allah aja sira tulis malaikat ing ingsun nek nejo nglakoni elek Gusti Allah menggak nglarang malaikat nulis ngamal elek kalau yen kawula iku nglakoni Allah kang disejo iku supaya tulis laku Allah siji nek dilalah gak kuat ngampah ya tulis nek siji wae. Lah yen kawula ingsun iku nejo nglakoni kebagusan nuli ora nglakoni supaya sira tulis kebagusan siji nejo lho nejo jadi nek nglakoni elek nek nejo nglakoni elek dipenging nulis kali-kali kok keblas kok nulis siji nek nejo bagus gak terlaksana kon nulis kebagusan siji. Yen kamu itu nglakoni kebagusan kang disejo iku supaya sira tulis 10 kebagusan. Mulane secara logika janjane kok nganti ono ngamal sisik akhire belok jegur neraka niku janjane ya lucu. Tapi akhirnya ya ora lucu meneh krono napa? Krono jadi kebagusan siji sing dilakoni mau diganjar 10 iku nek pas nek demem ya ora apa meneh pamer ngoten lho maksude hasil 10 niku ning nek ora krana riya krana ujug
bin Abi Thalhah riwayat saking Ibnu Abbas ayat wa itu betul ma fi anfusikum sahiri iki ora disalini dening ayat sakusi tapi nek miturut Ali bin Thalhah riwayat saking Ibnu Abbas ngandhani nek ayat wa itu betul ma fi anfusikum auto yuhasibukum billah iki ora disali dening ayat sabar yaiku ayat la yukallifullahu nafsan illa wus'aha sahire nanging Allah Ta'ala iku besok yen wis ngumpulake kabeh makhluke ana ing dina kiamat ngendika ingsun nyritani sira kabeh apa kang sira umpetake ana ing ati sejolo kang ora diweruhi dening malaikat ingsun yen kawula iku wong kang iman diceritani laku alane nuli di sepuro laku Allah kang dadi otak atike atine iku dawuh Allah ya hasibukum bil billah dene wong sing aliman Allah Taala nyritani apa kang diumpetake atine iku nggurake utusane Allah yaiku dawuh Allah fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yaiku dari Allah walakin yu'akhidukum bima kasabat qulubukum tegese mamang lan nifak mulai nglakoni sesuatu iki gak usah melu sejane iki tata sing tenan iki kebuwe terjadi sing njen seneng ama seneng am yo munafik ngurati motor gaya tumbane motor wapi beli pirang nang arep mas gaya aja coba aja masalah diceritake saking Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu panjenengane iku yen rampung maca surat Baqarah iki nuli maca amin diceritake saking Mu'adz bin Jabal iku nek rampung maca surat Baqarah iki nuli maca amin ya diriwayatake saking Ibnu Mas'ud Al-Ansari panjenengane dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku dawuh sing ati sapa-sapa kang maca ayat loro sing akhire surat Baqarah iki kawit amanah Rasul ana ing mangsa bengi ayat loro iki bisa nyukupi wong iku dadi saking tangi salat tahajud nggih. Nek milih iso sholat tahajud nek arep turu maca amanah Rasul saasire nggih iki lho sing kelas wong awak dhewe kowe enak nek maca nggih lah nek ora ngamal dhewe terus anjenengan lah kira-kira maca cara dadi wit ku kepengin dadi wit sing iso woh apa mbok mboten nek milih iso woh ya dingamal kok arep turu maca amanah Rasul bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun bisa terus enak dia maca mbok dituntut terus gaya sithik nggo ngeling-eling ngono pas kok ngeling-eling kan seco nggih kullun amana billahi ربنا لا تؤاخذنا
أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا ربنا لا تؤاخذنا balik nih نسينا enggak semuanya resiko turun ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين amin tidaklah hasil muga-muga kuat nganuk mau kabeh ngarep turu tiba-tiba maca amanah rasul digugah pengiran pangan nemu molek bloko ya sembuh ngoten nggih tapi paling ora kan saranane ngelmune dilakoni ben cara wit ngono ana buah-buahe teko ini wis rampung penafsiran surat Al-Baqarah sebab fadli Allah sebab nugrahe Allah sebab kemurahan Allah para kamirsane kitab Tajul Muslim iki aja ndoni pangira yen tafsir Tajul Muslimin surat Al-Baqarah lan saterusé iki suci terjemah Al-Qur'an pangira kang ngono iku salah krana mustahil manusa iso gawe terjemah Al-Qur'an. Jadi menurut penulis ya, jadi ampun jenengan wastani nek Tajul Muslim ini merupakan terjemah Quran niku mboten nggih krana mustahil wong kuwi iso gawe terjemah Quran niku miturut penulis sebab alasannya penulis gitu sing arep terjemah itu salinan bahasa lan diterjemahke kudu padha munggo kekuatane indah bahasane lagi apa kang terangke oleh Tajul Muslim iki namung terangke apa kang dadi isine pikirane sawise ngadhepi Al-Qur'an sawise penulis ningali kitab-kitab tafsir kang lumaku ana Indonesia iku napa ingkang dipun sampaikan dening penulis inggih punika Kiai Haji Misbah Mustafa Bania wallahu a'lam taufiq wal hidayah Al-Fatihah. صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خلق كلهم والحبيب الذي تشفع لكل هاي من الاول مقتحم يا حبيبي المصطفى لمقاصدنا وكلنا رمضان وسعى